Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh pilih sepuh Ndoplang, Bawen, Semarang, Pak Lurah, camat, beliau pengurus organisasi, NU, nek wonten Muhammadiyah, betul, LDI berarti betul ya. Oke, jajaran Tanfidiyah, Suriah, ingkang kula hormati. Para rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang kinulya, alhamdulillah. Niki kita panjenengan sedaya mujudaken syukur dhateng Allah kanthi memperingati wilujengan Desa Ndoplang. Slametan nggih. Tan wujud syukur panggenan panjenengan madyan ten Ndoplang. Iki dadi syukure wong manggon ning Ndoplang dilalah. Nggih. Dilalah karo Gusti Allah dipanggokke ning Ndoplang rupa menungsa. Lho, nggih lho. Sing manggon ning Ndoplang niki ora menungsa tok ya. Ana garangan, ana pitik, ana wedhus, ana sapi. Sing manggon ning Ndoplang ya ana pring niku, ana wit. Wujude ndok-ndokan tukulan anak-anak. Ana ndok-ndokan wujudipun pitik, metok, pecek, tekek. Ana tukulan wujudipun wit. Anak-anakan wujudipun sapi, wedhus, kucing. Ning ana anak-anakan sing wujud menung. Nah, sampeyan iki sing wujud menung sing paling bejo. Dadi sampean ora tau njaluk dadi menungso ning kok yo dilalah karo Allah dilairno apa menungso. Tuh. Jadi matur nuwun lho, dadi lahir kok rupa menungso niku wong ora njaluk. Sampeyan lahir dadi pitik ngono mendina kon ngendhok. Tur ndoke terserah sing duwe arep didadar ya kena, ditetesno ya kena, nek gedhe didol utawa dibleh. Ora enak to dadi pitik. Pemene lahir dadi garangan. Ora eneng sing ngurusi, pengen mangan tolah-toleh karo ngadeg. Ngono nek arep nyolong pitik dibedil. Lahir dadi iwak, dipancing, diputas, disetrum. Lahir dadi wit randu, graji. Dadi ning donya niku sing paling bejo niku lahir dadi anak menungso. Mula kudu disyukuri. Nah, lha apa sebab sampean kok iso lahir dadi anak menungso? Sebab sampean metu saka menungso. Nah, menungso niku metu ya saka menungso. Mulane sampean persis kaya klopo, persis kaya lobo, persis kaya pring. Nek pring ngapus anake ya pring ngapus. Nek gedang tanduk anake ya gedang tanduk. Nek mboke pesek metune ya pesek. Nek mboke mbangir metune mboke ayu ganteng yo niki. Lha dados menungso niku sejatine niku lak mboten barang anyar. Tukul saka menungso sing
dereke. Mulakno raine dhewe ya silihan. Kupinge dhewe silihan saka kupinge wong tuwa. Nek sakniki niku namine unsur DNA-nya sama unsur darahnya sama udele sampean sadurunge metu nang donya bersambung ke jantung ibu kita masing-masing. Jadi mulane menungso niku kudu duwe matur nuwun kare sing ngukir jiwara raga. Mulane wujudipun nggih slametan. Ndongakno. Niku. Lah ngoten niku nggih didhawuhke dhateng kita kalian Allah. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri-nguri iki lho ya. Kudu duwe matur nuwun karo sing wis lunga dhisik. Sing gawakno iman. Dadi sampean ngeten iki ya kudu matur nuwun. Mulane nek ana kuburane tiliki kuburane. Nek ora petuk kuburane di Fatihah. Nek ngerti jenenge disebut. Nek ora ya wis ben sebut mbah ngoten mawon. Wa ila jami abaina ummahatina wa ajdadi wa jaddatina mbah buyut ngoten oleh. Soalnya nek modele wong ndoplang paling apal mek papat gitu. Bapak isi ngerti, sibah isi ngerti, buyut isi ngerti, canggahe sapa ora ngerti. Pomene wareng nggih to, wareng, gantung siwur, dekudek, karangan bodol, ketebok wis ora ngerti Jawa niku. Nggih mulane wujude kon matur nuwun. Nggih sami. Apa meneh kok rupane kaya awak dhewe sing kelase kelas wah embreketel kaya ngene. Kelase Nabi Muhammad niku lho nggih. Niku duwe buah buyut sing mbubak alas. Cara mriki danyange niku. Niku mawon disebut bendinten lho Kanjeng Nabi niku. Ora tau lali ben ibadah mesti kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Kama barok ta'ala Sayyidina Ibrahim. Sebab napa sing mbubak alas Mekah niku Nabi Ibrahim. Lho. Cara wong Jawa danyang. Jadi danyange Mekah niku Nabi Ibrahim. Mulakno tilase wektu ndonga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah aku nitip anak kula ya Allah semoga-moga teng pangeran gersang iki gelem salat diparingi rezeki apa senengi wong piringan rezeki wawan supaya syukur. Donga niku Nabi saking grantese atine. Titip anak putu sesuk mbuh kapan tekan nggone sampai sikile Nabi Ibrahim niku nyitak sikil loro. Ditengeri naminipun makom Ibrahim. Susahe Nabi Ismail waktu cilik ngrewangi bapakne Mbah Batalas panggonane tengeri jenenge Hijir Ismail. Rekasane garwa Siti Hajar mados banyu rono rene dengan harapan hidup apa mati tengeri naminipun sofa marwa. Diuji kon bleh anak balangi setan tengeri jamarot pula puspa ako sampai teng dhuwur petit gunung ana tilase wong pertama manggon ning donya Nabi Adam Siti Hawa panggih tengeri Allah naminipun Jabal Rahmah. Supaya ora dilalekno anak putu terutami wong sing melu agamanipun Allah nek ndek dhuwit paranono petilasan niku naminipun
umroh utawa haji wis lah. Nek ora iso rono ya wis saka adoh bawali wajaka satrul masjidil haram mula ben salat mustaqbilal qiblah. Mula supaya zaman iso istiqomah ngadep ngulon gawe masjid manteng madhep ngulon. Kok nek mati didepno ngulon bot-bote napa netepi dawuh walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman. Go pelajaran. Menungso urip cek ora lali di dalam dirinya ada jasa orang lain. Lho niki ndoplang niku mbiyen mesti alas bung liwang liwung. Mbah-mbahe panjenengan mbiyen sing babat alas ndoplang. Ya, mungkin sing sepuh-sepuh tesih ngalami dereng eneng listrik. Tesih ngangge obor. Mlakune tesih ngangge sikil. Wong arep numpak pit motor sepeda ontel ya munggah medun kangelan. Tapi nyambut gawe anake sekolah, gebere bengkong. Nggih ta? Klambine suwek, akhire anake iso tuku motor. Anake sekolah dadi pinter, akhire mbangun lah sami. Sakniki panjenengan saged gelangan emas. Gelangan emas iki ngono. Niku mbiyen mbahne mungkin nggih dereng saged tugas. Pemene buyut tanggae sik zaman londo. Duwe sapi diuber londo. Duwe pari diuber londo. Menungso niku ana wektu sing beda-beda nggone dhewe enak. Cah saiki luwih enak. Tapi sampean sing umure 60 napa 50 niki tesih ngalami nggih. Biyen ngrungokno radio bareng drama Kumbara. Awas Kakang. Saiki zamane cah iki niki. Jadi niki radio wis ora eneng. Ngene sing sepuh-sepuh semene tesih ngalami lemah diklumpukno nggih. Disikut terus dinapake ayo dinapake. Terus diuyuhi. Kedolanan nek mangkel balangne koncone. Nah niki bocah-bocah niki wis ora ngerti. Loh, zaman niku cepete ora umum lho nggih, apa ya sembrono sampean? Panjenengan biyen seneng nek ana pelem pangan codot. Sawo pangan codot. Sampai kula niku tau diomel kali ibu kula gara-gara tau nek ibu ora sayang karo aku. Ora sayang piye? Lah iya pelem sing apik didol sing kasih codot kek anake lho. Sakniki napa tesih enten bocah maem bekase codot? Mboten enten. Zaman iki cepet. Rasane gek wingi lho panjenengan nyetrumno aki. Delok cerita akhir pekan, delok TV bareng-bareng ngenteni flora dan fauna. Wis dinteni sedina metune Harmoko. Sakniki TV wis ora eneng. Cepete kaya ngopo? Iki zaman panjenengan biyen nggih kita ngalami nggih. Nek kangen karo pacare ngono. Ya kabeh tau ngalami to nggih. Mangan ra enak, adus males, ngising ra iso metu. Kan tau ngalami to nggih. Terus teng pasar mados kertas pink ngoten niku. Mereke Harvest. Ambune mawar aja kliru ambu melati, ambu gendruwo. Terus nulis untukmu kekasihku. Aku malam hari ini merindukanmu dengan serindu-rindunya. Di dalam kerinduanku yang semakin berat dan sesak napasku merindukanmu, terdengar lagu Isabella di radio tetangga.
Aku takut itu cerita tentang putus yang akan kita alami. Kekasihku, dengan kerinduan yang semakin berat, kenapa yang hadir malah wajah bapakmu? Aku merindukanmu karena aku yakin dan percaya ini harus kita lalui karena ini demi masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti. Dan aku tahu malam hari ini kau pun sedang merindukanku karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, habis kata-kataku, cendrawasih burung irian, terima kasih dan cukup sekian. 4 kali 4, 16. Sempat tidak sempat Arab dibalas ya. Terus mates perangko didilat ngono templekno lho. Niki dereng 20 tahun ilang punan. Pundi? Isih ene ora? Mboten enten kangen nang karek. Terus kalimatnya meng mah. Jadi donya niku cepete mboten umum panjenengan. Mulane terus kira-kira nek zaman ngadeke ndoplang niku kaya apa kira-kira. Garangan, ulo, celeng. Macam-macam mesti tesih wonten. Lah mula wong kaya ngono iku laire zaman biyen. Sing isih wani singa, wani londo, wani perang, wani napa babat alas wong biyen sing dilairno. Sing model kaya sampeyan iki dilairno saiki. Ngene. Misale zaman londo ngono kira-kira. Awak dhewe iki melok sing perang apa melok sing mlayu kira-kira? Sing mlayu. Jenderal Sudirman niku lho nggih, paru-parune siji niku lunga perang. Mulane dilairno zaman semono. Nah awak dhewe lahir zaman semono mlayu. Wong saiki BPJS rung mudhune ribut. No, niku dadi mulane kelas-kelasan. Gusti Allah wis ngitung. Uang dengan keberanian yang tipis kaya awak dhewe dilairno nguri. Nggih. Wong doplang iki yen demit ra wedi. Wong peteng. Saiki ana hantu mlayu wong wis padang. Zaman cepete. Menane nek kangen wong nang wartel. Saiki wartel ilang, koran ilang, TV ilang. Saiki wong lanang wis ora tau ngeterno bojone ning pasar. Padahal mbiyen paling megelno ngeterno bojone ning pasar. Wis ngenyang setengah jam, sak jam kacek 1000 pindah tuku. Wong wedok iki kelakuane ngono. Nggih, saniki wis ora bojo kula online. Shopee. Tuku lipstik online. Ngono nggih wong lanang enak saiki tugase mek ngisi rekening tok. Nek ora ono isine re kembali kening ya kekening tenan ya ngene ta nek. Lho. Nah, ngoten-ngoten niku. Kali Allah uang dikongkon matur nuwun karo generasi sing derenge mulane nek ana kuburan kongkon ziarahi. Nek ra weruh kuburane kongkon ndongakno. Nek ngerti jenenge kongkon nyebut, nek ora ngerti kongkon nyebut pangkate Mbah Buyut Petekah ngono. Nah. Nggih. Mula terus ana wilujengan ndoplang. Isine napa? Ya ndonga. Utut ning kene Kang aku watuk. Kula niki termasuk rapat tahan ambune rokok. Ambune nek dodol rokok. Pun. Lha dados kita panjenengan sedaya dikongkon nek ngerti ya dongakno. Nek ora ngerti ya wis but ngono ae. Nek ora ana kewajiban terus misale sing ndoplang sing ngedekno mbiyen sapa ngono. Nah, pokoke sampean aja lali. Nek ngerti sebuten, nek ora ngerti ya wis pokoke Mbah Buyut. Cara wong Jawa ganyang. Nggih. Cara wong Jawa ganyang. Sampeyan sik ngerti to ganyang iki. Ganyang niku basa Jawa. Danghyang. Danghyang niku wong tuwek niku danghyang. Nek pangeran Sang Hyang niku basa Jawa. Nah, danghyang niku nek dijikuk gurine tok eyang. Nek dijikuk lurus tapi cekak
danyang. Jadi danghyang, eyang, danyang itu padha. Wong Arab saikhun, wong Londo grandma, grandpa, wong Cina oma, opa. Wong Jawa danghyang. Lho mulakno kadang wong saiki wis ora ngerti basa Jawa. Wis kadang bahasa Indonesia lali basa Jawa. Saya ke Jakarta, di sana ngelak. Terus saya minum teh gendul. Botol teh gendul. Lagi beli apa Mas? Beli makan. Apa? Tuh sayur ini. Nah lawuhnya ikannya apa? Endog. Lah saiki wong basa Jawa kayak sing lali kok. Nah sampe apa meneh kok basa Jawa lawas danghyang, eyang, danyang niku padha niku tiyang sepuh. Anak putu takon, "Yang aku nek nandur kapan? Nek mantu kapan nggih?" Nek tanglet teng para danghyang kok dijawab diestokno. Dicekel tenan, jadi pegangan. Nah, diestokno niku cara Jawane dipundi. Dipundi niku dicekel tenan dipun pundi diestokno. Mula sebab dawuhe dipundi, mula danghyang diarani pepunden. Omahe diarani punden. Dadi punden niku maknane omah. Haus, baitun. Ora kok yo punden niku omah demit niku panjenengan wong doplang kentir kok panjenengan. Ngene iki wong basa Jawa ora paham lho ngene iki dadine. Nah, anak putu suwe-suwe panganane kurang merantau. Setahun pisan wangsul niat tilik danyange nek isih urip, nek wis mati disembayangi. Kebiasaan itu mula awak dhewe duwe budaya mudik. Riyo niku duwe budaya mudik. Lah nek mudik napa? Ziarah. Nah, tekane anak putu ndongakno Mbah Buyut nek sing wis mati nggawakno oleh-oleh dipangan dibagi sak tanggane, seneng-seneng sak dulur kabeh ndongakno para leluhur. Nah, upacara ndongakno para leluhur basa Jawa kuno niku srada. Mula nek srada dilakoni dadine nyadran. Mula wong Jawa ngarani ndongak lur iku nyadran, sadranan niku sami. Nggih. Nah, Islam niku teka ngulangi padha. Wong matimu ya dongakno gakno panganan sing akeh, ning aja pok geleng kuburane panganan sak kanca supaya dadi sedekah. Nah, sebab istilah srada nyadran klebon istilah sedekah, mula terus muncul istilah sedekahan. Sedekah dilakoni dadi sedekahan. Sing disedekahi wis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Cek ora ribut antarane sing srada khol macem-macem, akhire doplang wis nggawa basa bareng-bareng basa anyar wilujengan. Selametan padha ae. Wis padha ae. Padha karo sampean neng kene wong sing teko dhisik niku Aqua, mula sampai sakniki masih oleh mineral ya Aqua. Sing teko dhisik niku Honda, masih yo Mio ya tetep sing teko dhisik Softek. Mula sampai saiki pembalut apa ae ya diarani sing teko dhisik Sanyo, masih nasional Shimizu ya tetep diarani Sanyo. Sampai saiki angger riyo suguhane kongguan bareng dibuka rengginang. Padha ae. Karek sampean milih istilah monggo khol ya monggo, nyadran ya monggo, kaya sampean nganggo istilah sembayang ya monggo, salat ya monggo. Kaya kula ngene iki mestine ya ustadzun saikhun, sampean undang syekh ya monggo, sampean undang kiai ya monggo padha ae. Senajan ana kiai Kebo, kiai Slamet, ana tumbak kiai Pleret. Sampean undang musola ya monggo, sampean ngundang langgar ya monggo, barange padha. Sampean ngundang Gusti Allah ya monggo, pangeran ya monggo,
Sing ngecat Lombok ya monggo, arepmu. Yo sami mawon pasae. Nggih ta, padha mawon monggo. Sampeyan ngundang tilmidun, sampeyan ngundang muridun, santri ya apa? Oh, sampeyan kondo tuku sarimi, metune Indomie ya ora apa. Ora apa-apa. Ngoten iki Jawa. Lho mula butuh kejembaran dan pengertian. Mula wong Jawa niku nek ngoten niku gampang ngerti. Mulane wong pangerten diarani wong Jawa. Angger wong kok ora pangerten diarani ora Jawa. Ana mantu kok ora paham maratuane, mantu ora Jawa. Jawa lho. Amin. Mulane kados kaya ngeten iki sampean mboten napa-napa, sampean jenenge wilujengan karepmu. Nyadran ya karepmu tenggen Jogja niku enten rasulan ya sami. Soale sing ngongkon Kanjeng Rasul. Kadang kita ini kan rawe bawe kembalikan ke istilahnya. Alah wong jenenge anu sampean undang istriku, sayangku, Bu Ewati, ya karepmu ngono to. Gitu. Ya sami mawon. Anake Siti ya monggo lho. Kan mawone barange padha mula kudu ngerti kaya ngeten iki. Dadi ora kok dadak danyang demit ngoten ya nggih mboten. Danyang niku basane wong tuwa emang basa Jawa niku macem-macem. Nggih to, basa Jawa niku macem-macem ana sing monggo sare. Siji meneh monggo nendra. Ora turu, Kang. Lah kok wis micet. Lho ya basa Jawa kae kok wis batang padha. Monggo maem. Dahar, Mas. Nedha, Mas. Ora nguntal. Waduh. Jawa niku ngoten lho. Kadang wong nek mboten paham wong Jawa niku. Ana pati niku ya macem-macem. Wonge wis tekan pati. Arep lunga nang ndi? Nang pati. Kae le seneng ke pati, Pak. Pati niku rapati seneng. Pati tok telo diparut iki dadi apa, Kang? Pati. Pati kabeh. Lapor asih Darno wedi deh. Lah golek apa kene ning kedhok-kedhok kali? Golek wedi. Nek ora paham didi ngono-ngono wong Jawa macam-macam. Nah, kadang basa Jawa niku macam-macam. Bahasa Indonesia mboten kuat. Kunduran truk ngono napa? Bahasa Indonesia nih. Kunduran truk. Kecirit. Ora ketemu. Jadi mila kita panjenengan sedaya. Ngeten-ngeten niki minangka wujud syukur kita panjenengan sedaya siji lahir dadi manungsa. Nomor loro pinanggona kebagian panggonan namine ndoplang. Nomor 3 nomo kebagian iman. Jadi mula awak dhewe mensyukuri. Lah syukuran ngeten iki ya ana sing jenengane siji maneh. Wong Jawa Timur mriku pokoke angger syukuran terus ana kiyaine ndongani panganan, Allahumma barik lana. Angger ndongani panganan, Allahumma barik lana. Allahumma barik lana kok burak-barik mula ana sing ngarani barikan. Lha ku nek menungso pancen dinamikane masyaallah. Cepet tur mboten bisa diprediksi. Nah, suatu sesuk iki piye ngono. Gak ngerti. Kita sakniki ngerti-ngerti bocah semene iso-iso bahasa Inggris. Cilik ngono ngerti iso bahasa Inggris. Tapi ndablek gara-gara belajar bahasa Inggrisnya teko Sinchan. Dunia hanya saya. Kita tidak mungkin kita itu menghadapi situasi di mana zamannya berubah. Mula yang tidak boleh dilupakan adalah mensyukuri bahwa kita dilahirkan duwe panggonan, duwe tempat di mana kita hari ini merasa lumrah dadi menungso. Wujude ndongakno rasa syukur matur nuwun. Mulane wis asaran dereng. Oh ya wis, nyantai sik nek kula wis asaran.
Ini ku napa? Sekolahan apa? Oh, anek jabone desa kan sing tuku sapa? Seluruhnya punya sejarahnya masing-masing. Mulane sampean ojo lali, sampean wong Jawa, nggih. Jawa duwe agama, duwe negara, duwe bangsa, duwe ndoplang, duwe kewajiban nang Bawen, duwe kewajiban Semarang, duwe kewajiban Indonesia. Jadi penuhi kabeh. Wong wis karuan ra melok perang. Biyen sing lahir lawas perang karo Londo, nyawane dijaluk. Sampeyan wis ora kebagian dijaluk nyawane, namung kebagian bayar pajak. Wah, larang endi nyawa karo pajak, yo. Ya enak pajak nek kula timbangane bayar nyawa. Biyen ngedekno merah putih ngoten niku mawon perang. Saniki mek regane 15.000 kowe kon ngedekno angel. Padahal wis ora njaluk nyawa mek njaluk ngedekno ngarepe omah karo hormat bendera. Ngono lek ngedekno nganggo pipa miring ngono. Cekak plengkuwet panjen dapurane awak dhewe panjen iso ora potongan. Nggih, padha cakak miring kon hormat malah ana sing ngarani musyrik, ana sing ngarani bid'ah, ana sing mboten purun upacara bendera hormat bendera musyrik. Lah ya wong kon njaluk wong kon ngene wae mo. Apa meneh kongkon perang. Sing model ngono ku mesti zaman perang mbak buyute mata-matane londo. Kira-kira lho. Delok cek angele ngono. Terus karo bangsane cek ora trimone. Ora trimone, duwe tumpeng dielek-elek. Duwe keris dielek-elek. Duwe pon wage kliwon dielek-elek. Opo ora ono apike. Saiki ngono di presiden dielek-elek. Duwe Polri dielek-elek. Duwe menteri dielek-elek. Duwe KDMP dielek-elek. Duwe MBG wis ora ana wong jenise pancen ngono iku. Dadi ora sampean ngono. Ke zaman biyen ana sing liyane perang dhewe mungkin bandar dadu yo ene. Saiki yang ngono, ana sing teko ngaji ngene ngurmat wong tuwa. Ya ana sing kon tarik iuran wae mlayu. Ngono. Ana mboten ngoten niku? Oh kathah, umpamane jenise ngoten padahal iki hormat wong tuane dhewe. Nah carane ngitung napa? Hubungan awak dhewe karo saiki kan ngitung ngeten to. Ya. Sampean, betul, saiki dihitung. Sampean saiki dadi simbah. Arep-arep putu ora? Nek dadi ibu arep-arep anak ora? Jadi seluruh kehidupan kita mengharap lahirnya generasi. Begitu wis arep lahir, hamil, siap-siap popok. Siap-siap biaya rumah sakit. Orang duwe diutang-utang. No, jadi menyambut anak putune niku sampai direwangi utang. Begitu lahir metu rumah sakit sesar utang bila perlu dolno sawah nek ra duit. Anake lara operasi utangno dolno kebun, dolno napa mawon. Begitu wayahe sekolah ra duwe SPP diutang-utangno. Begitu pengen numpak motor dolno sawah maneh. Perjuangan orang tua kayak begitu. Lah saiki wong tuane wis lunga rono ya butuh jaket. Jakete napa dongane anakku putu sampean lahir diutang-utangno, saiki gentenan wong tuane mati ya nek ra duit utangno ngono lho dul. Lho kok iso malah wong tuane mati nglirik kuburane wae oh. Ora sementara sampean nek ana anak ra omah dolno sawah gekno omah. Saiki lho sampean niku nek ra ditiliki anak ngono rasane kaya apa?
Anak liwat ngarep omah noleh kae ora. Saiki begitu sampean wong tuane mati, ngelirik setahun pisan khol utawa wilujengan wae ora noleh. Anak gemblung yo ngene iki. Lho, ukuran sampean lae duwe anak omong apa ae dituruti, ngejak njaluk dongeng didongengi. Lho ngono ku kadang wong tuwa omong sithik ngono kene wis ora trima. Wong tuwa cerewet, sampean cilik ya luwe cerewet. Ngono wong tuane begitu wis tuwa ngompoli ngompol nguyuh ra kuat ngempet nguyuh ning kursi awak dhewe ngamuk wong tuwa sampean lho mbiyen pas lair iku ranjang turune mbok uyuwi kuwi lho. Iku ora apa-apa. Saiki wong tuwa njaluk sithik ora trima. Padahal mbiyen sampean bayi iku wong tuane susune dikekke. Dikeloni, diuyel-uyel. Saiki ngono nek wis tuwa ali. Sampeyan lahir karo tanggane disuduh-sudono iki lho anakku. Lho deloken pipine templuk ya suduh-sudono kabeh ndelok. Ngono saiki wong tuane wis mulai tuwek ngono. Delikke ning omah mburi pojok dhewe. Aja ngasih keperuh wong isin ndelok wong tuane tuwek. Sementara wong tuane zaman biyen lahir sampean disuduh-sudono wong diklambeni sing apik supaya ketok apik. Lho ayo jajal. Jajal perilakuan kita. Yo, sampean ra duwe gelang, tukokno gelang. Saiki wong tuwa kadang wis mati, butuh Fatihah ora difatihai. Butuh sedekah ora disodakoi. Terus esuk petuk ning kono, panjang kowe iki anak wadak kok ngono karo wong tuane. Anak edan saiki ngaku wong tuwa apa? Aku begitu mati sawahku mau untal kabeh. Lho nggih mboten? Setahun pisan jaluk sedekahane beles ora metu. Mulane nek iso nek setahun pisan ngene iki yo iuran kabeh 100.000-an misale mbeleh sapi dadi wong tuane ora dikirimi pitik, ora dikirimi ndok, kirimane sapi dibiasakno supaya sesuk sampean mati ya dikirimi sapi. Nah saiki sampean ngirimi biasakno ndok, sesuk sampean mati ya dikirimi ndok. Ngono mawon, lho ngoten. Mila kaya ngeten iki penting. Nah mila mbah-mbahe dhewe mbiyen kadang nggih nek nyedekahi sedekah bumi niku gawe rame-rame. Supaya napa sedakoe tambah akeh. Nanggap wayang nek biyen. Ora kok sing mati iki njaluk wayang ngono ya ora. Ning wayang iki iso nekakno wong teko akhire ana sing dodol jajan. Ngoten nika mengke jajane payu. Nggih, dheke mulih anake iso tuku jajan. Dheke seneng anake seneng nyenengno wong iku sedekah. Kaya ngeten iki ya sami sampean gawe acara sing duwe son ya seneng sone payu. Sing duwe panggung ya seneng panggunge payu. Sing duwe kembang ya seneng kembange payu. Sing dadi kiai ya seneng diundang wong doplang. Lho ya sami seneng kabeh. Lho ngoten niku penting ya. Senengno wong hidup bersama. Tilik Nabi Ibrahim rono jenenge haji sing duwe pesawat ya seneng pesawate payu sing duwe biro haji ya seneng birone payu sampai kono sing duwe hotel ya seneng hotele payu sing duwe warunge seneng warunge payu kabeh payu putaran ekonominya jalan kabeh dadi sedekah mula intine wilujengan niku napa kirim donga atur sedekah dhateng para leluhur. Mulane ngeten iki aja leren terusno sampai kapan mawon supaya besok sampean wayahe mati ya tesih disedekah. Nek ngeten iki sampean leren sesuk begitu sing mati ya wis ora dieling-eling. Kuburane neng ndi ngono ora.
Untung kiai niku nggih, ngapunten. Kiai niku sabar. Nek sampean ra ndongakno, sampean ora eling wong tuane blas, ora apa-apa. Tanggungane kiai. Kiai mesti ben bar salat mesti ana wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Wis ben kiai saiki sing nanggung. Bangane anak putune gemblung kabeh lali kabeh wis ben kiai sing ndongakno. Mesti kiai angger bar salat ora tau lali wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Cara wong khutbah Jumat, Allah maghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat mesti ana. Nek apa wong sembayang mesti ana wa ala ibadillahi sholihin mesti ana. Jadi ojo kuatir tapi sing paling apik anak ndongakno nyedekai. Nek ora tak tanggunge para kiai lho ngoten iki penting dipahami. Dadi ora kok sampean ora tau ndongakno kula kok adoh kowe mesti wa ila jamil muslimin wal muslimat. Mula kadang ana wong adoh ngipi. Aku ngipi petuk Gus Muhafik. Kongkon dolan rene. Lah iya, wong sampean kebagian wa ila jamil muslimin wal muslimat. Apa meneh ya Allah, kula mesti ndonga. Kula dongakno wong Islam wong sak donya sing utange akeh muga-muga paringi lunas. Sing rung di bojo muga-muga entuk bojo kabeh. Kula mesti ngoten ben bar salat. Sapa ae sing petuk aku kanthi seneng utawa ora seneng, krungu jenengku kanthi seneng utawa ora seneng, kabeh tak dongakno muga-muga lunga haji. Ngoten kula. Nggih, mulane kadang ana sing ngipi, aku kok ngipi diparani Gus Muhammad. Lah iku saka dongaku niku. Yo, men apik. Mulane kadang wong ndawablek ngerti-ngerti rajin sembayang soalnya oleh donga wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Dengan niku nggih mila alhamdulillah wong ndoplang anak putune wong ndoplang semoga-moga ndoplang barokah. Ndoplang manfaat. To panjenengan sedaya sesuk nyusul husnul khotimah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa katsiran mazidan. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali karim wa 'azimi sultan. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair. Allahumma khtim lana bil qawli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ijal auladana dzurriyyatana dzurriyyatan duplang ya Allah. Alil malil khair wa kamal wa qasidana man qasra akhirah. Warjana kana halban wa jama'a baina ummatina. Syekhina wa jaddat wa jaddatina jami'an. Wa sallallahu jamil masyayikh wa masyayikh duplang Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu ma'fanhum Allahumma takhirna bi rahmatika ba'da maghfir lahum. Allahumma ja'al qabrahum radamiratil jinan. Allahumma ja'al matan jamil qubur wa rasulullah. Yaqulu min ila rabbika radiyatan mardiyah. Wa taquli fa'ibadun rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa alim al